uga akeh sing padha kapracun. Retnowati. Apa? Lan kowe Retnosari. Piye? Perang kulan kowe iki tetep dibacot. Ya mesti bae dibacotke to. Nanging beda carane. Bedane mang endi? Lah kok ora beda? Nah, Iki kok perange beda iki bedane manggon iki ya. Yen to lumrahe prajurit ing Serang lan Pati perang. Yen jotos gunakno tangan. Jotos Yo! tangan pancen bener. Yen nyaduk gunakno sikil, yo. Bagus sikil. Nanging beda perangku kelawanku. Bedane jotose nganggo apa? Yen jotos ora nganggo tangan, yen nyaduk ora nganggo sikil, Ning nganggo apa? ning cukup nganggo lambe. Iki mono jenenge perang asmara. Perang asmara ngene. Heeh. Kono kuwi to perang asmara lagi krungu aku. Tinimbang aku lan kowe padha peperangan. Silike beset kulitmu, gedene ceklek balungmu. Ra eman-eman to. Iki bener. Aku ora perlu kok eman. Aku lan kowe kuwi padha menakne musuh. Lah kok kowe kok padha nembung kaya ngono? Tenane pancen ora luput sing dadi tembunge ruang. Senajan to aku lan kowe iki musuh. Ning ana kala mangsane musuh bisa dadi karo. Kanthi sarana aku lan kowe bedamen perang asmara. Kabupaten Pati lan Serang ora bakal nganakake peperangan. Apa perang emang? Korbaning peperangan ora mung ngomongake marang wilangane bondo donya lan wilangane prajurit. Nanging korbaning peperangan uga ngembet marang kawula cilik sing ora ngerti marang kentang iki mulih perkara kena sanjata kang tantune to. Coba to. Umpama tok bacoke aku lan kowe lakon perang kang rame mas benturan. Kejaba aku ngemen pangorbanan, aku go ngemen kawan ayu. Coba kaya ngene matake Senopati ana ing Pati. Senopati wedokan kaya ngene. Senopati ngaju perang ae durung bareng ngerti wong wadon ayu kok kondone rot. Retnowati lan kowe Retnosari. Piye? Sing tak jaluk kowe kelawan aku ayo padha berdamen, kowe kelawan aku padha andung asmara. Bojo-bojone. Ya. Kok iso kondo kepenak aku? Ayo to, kene wong loro kok musuh wong telu. Yo malah padha kepenake. Lagi kelawan aku. Aja iki sing bokone semok. Sing bokone semok kae moko entuk loro. Entuk loro. Sing kowe siji, sing Entuk iki siji. loro. Mergo bokone semok. Kae loro, aku siji. Yo. Terus kamu panganan. Oh, sekarang apa? Gelem ya? Waduh, ceklek balungmu. Pak, Aku nyaman lawanku. lah aku ora perlu kok eman. Aku tresno lawanku. Aku ora bisa. Sopo manis kaya sira.
iki wong wadon dikepenake kok ora gelem. Kepenak ki lah ya tembungmu to. Lah aku ra seneng kok. Timbang kelan aku peperang. Yo, aku ora tresno pianggonku ladeni yen aku ora tresno marang kowe. Apa padha tekan wong wadon? Ning pati akeh wong wadon. Lah iya. Ning sing kumantel jroning atiku ki mung kowe wong loro. Iki wong telu senopati griagas. Enak kowe doan. Aku Sinopati Griagas. Griagas. Aku iki. Iya. Iya. Ora isih. Malah kondo iya lho. Yen pancen kowe sakloron ora bisa tak eman, apa teges aku kudu menake panguasa? Apa kudu mentolo tumindak kasar kelawan kowe sakloron? Maneh gitu. Apa? Tembung usin kaya ngono kuwi sing tak anteni. Oh. Kowe laku ning papan kene iki musuh. Musuh dikakake tetep musuh. Aku dengan rimpung pinjungan telung kabutan dulu. Yen pancen kowe sakloron ora bisa tak eman, aja lumeke Senopati ing Kabupaten Pati. Yen pancen mentolo kelawan kowe. Oke, baik. Sakjane aku wis ngerti yen Senopati ing Kabupaten Serang ora bakal ngombo kuwi. Tetandhingan aku lan kowe kabeh. Hukum durung adoh kaya ngono. Oya. Jawuh katimbalan kula Ndara Ayu Retna Mursada. Ora tak timbali. Lah kok panjenengan ing Taman Kabul. Ndara Ayu Retna Mursada. Pun paman tanpa tinimbalan wani munggah teng Taman Sari wonten salah satunggalipun perkawis ingkang badhe kula aturake ngarsanipun Ndara Putri Retna Mursada. Yen ta pancen ana perkara wonten perkawis, monggo sakmenika panjenengan enggal wedharaken. Jane niki bab menapa to? Menika babakan kapribaden kula kalih Ndara Ayu Retna Mursada. Kapribadian panjenengan. Nggih. Para kapura kadepokan lan kula. Menika leres Iku jane perkawis napa to, Pak? dapur kapasang yogi ing Taman Sari boten wonten abdi kula badhe walaka matur ingkang napa wontenipun ngarsanipun Ndara Putri Retna Mursada. Yen ta pancen kados ngaten, sakmenika enggal panjenengan matur. Mbok menawi ing mangke kula saged sabiyantulan panjenengan, Pak. Nggih, Ndara. Kula menika ngabdi wonten ing Kabupaten
Serang kula kuncung nganti gelung. Kula menika dados Joko Kasep. Nggih. Dereng payu omah-omah. Perkawis kapribaden menika kula walaka Kalendara Putri Retno Mursada. Pawingaten mageponan ati panjenengan. Nggih, Ndara. Sakmenika mereka sampun wonten padihanipun wanita. Sampun Sampun. wanita ingkang nyocoki dumateng ati kula sampun wonten dangu menika. Oh, malah kapor. Nanging kula menika badhe walaka kalih wanita kala wau kula ajrih awet kula ngrumangsani Joko Kasep nggih nek ditampa nek mboten kula ra wirang kok. Paman Banteng Suro. Dawuh Mawita cetha sampun wonten padihanipun wanita. Sinaosa kados pundi kedahipun panjenengan walaka. Dene ditampilan boten nanging rak sampun budidaya. ngoten nggih Ndara. Nggih. Kedah walaka kalih wanita kala wau nggih. Nggih. Pangapuntenipun tangan anggur ngerti bocah ayu kok nakal. Meneng ora iso ngantangan. Sembrono wae. Ndara, kula badhe bloko kalih wanita kala wau. Monggo. Estunipun ing Kabupaten Serang wanita ingkang dados pilihanipun ati kula ingkang nyocoki kalih ati kula mboten sanes Ndara Ayu Retno Mursada. Kula Kula sampun walaka isen-isenipun ati kula monggo mang ditampa terus teng KUA. kalian to. Gampil jiran kan dika monggo to ditampa mengendang teng KUA. Lho niki perkara ati lho, Paman. Nggih. Niki perkara urip kula. Nggih. Lho, nggih panjenengan tresna kalih kula. Nanging yen kula mboten ngaji kados pundi? Permale ngeten lho, Paman. Sakmenika seralan pagi nembe ayun-ayunan perang. Perang kang ageng sampun dumados. Dereng wonten kerampungan ngantos sakmenika. Lho niki jenengan kok kesangeten malah rembug perkara ati to, Paman. Menawi to perkawis babagan Kabupaten Serang perang kalih pakipun sampean boten uas lan semelang menapa panjenengan boten ngerti kondange senopati ana ing Kabupaten Serang Banteng Suro pun sakniki mang penggalih perkara kapribaden kula mang tampa nggih. Kula niki janji, pun gadah janji kalih tiyang sepuh kula. Lamun to kula dereng saged gadahi bumi kendang. Perkara omah-omah, perkara ati niku tasih kula sisihaken. Allah, perkara bumi kendeng mang sisihake nek pun sampean dadi bojone Banteng Suro bareng-bareng duweni bumi kendeng. Permane lho Paman. Jenengan iku sak temenggung, kita Senopati. Ya. Lah kok jenengan lamar lan kula. Mangke mau ta bibi pirsa kados pundi? Pun nyalahke kula lho. Terus nyalahke sinten? Sampean mau pun dawuh nek kowe seneng karo wong wedok ndang ditembung. Lah kula seneng kalih sampean, nggih kula tembung. Lah, saniki kula nggih leres. Oh. Panjenengan sampun nembung. Ya. Yen perkara ditampa lan boten niku lak gumantung kula. Ya. Ning kula niki boten tresna. Kula boten nabi katresnan panjenengan. Pripun mang ambali melih? Kula boten tresna, mila kula boten nampi. Ora mbok tampa. Boten. Upama ora mbok tampa, ora gelem dadi bojone Banteng Suro, ora apa-apa. Oh, boten apa
ora apa-apa. Waton. Aku wae pisan. Angger aku mbok wae pisan, kelone pisan ora dadi bojoku, ora boyong apa. Ha? Lah malah jenengan iki kados ngaten. Daripada kula niki napa, Paman? Pisan wae sing ora gelem. Mboten. Wong wedok kok angel men. Nek ora gelem pisan separo lah jali. Separo. Separo. Iya. Separo terus carane piye? Separo. Lah, boten. Separo bagang. Nah, Pisan ora gelem. arep separo, arep pisan kula mboten. Pisan ora gelem, separo ora gelem. Nggo tombo kecelik. Dudoe rupane tok jali. Rupane padha nggone mbok ora. Guyu kok. Hah? Jenengan ku kan dika, iki lho golek-golek senopati ing Kabupaten Serang. Lha kok iki kok rembug perkara pamon. Sampeyan kelangan Bandeng Suro. Lah terus. Kabupaten Serang ora ana kekuatane. Kekuatane prajurit senopati ning Bandeng Suro. Sinaosa ten epek-epek panjenengan. Nanging panguwasa tunggal ing Serang niku darbek kula. Sari kare sampean lho. Sampean gelem dadi bojone Bandeng Suro apa milih rekoso selawase? Kula milih rekoso timbang dadi bojo sampean. Kaya ngono? Nggih. Milih rekoso? Lah rekoso bae ora tresna. Rekoso? Wong wadon. Wong lanang tanpa brengos ibarat sayur tanpa garam anyep jejet. Nek kowe nek diambung wong lanang sing brengose sak kepel, ambung pisan sengok. Selapan dina sih krasa kering-kering. Paman, ene ngambene bibi, perketerak kalih brengose sampeyan. Tanggung jawab. Ora tresna karo patih sing tak tresnani bupatine. Aku ora tresna. Bibi niku pripun ta Paman Bandeng Suro? Yen sampean tresna karo pulunanku, pangkat derajat ra ora timbang to. Nah, Mula sampean iki kudune ngrumangsani sapa to sampean, sapa to pulunanku Retnamursada. Mula pangkat derajat ora timbang aku budidaya ben pangkatku timbang gelem dadi BOJO-ku. tasih nyaya lho Bibi. Yen kaya ora sampean numpang derajate pulunan. Penting. Ate numpang, ate gonceng iku ra karek aku. Iya, wong sampean kok pangkate apa to? Kowe iki wong wadon lho, duwe pangkat to kowe wong wadon ana tetembungan wong wadon dawa rambute ning cekak atine. Wong wadon tetep ning ngisor papane. Nggih, napa to mriki ditulana karo wadon? Ayo, Cukup, cukup. wong wadon goblok. Senenge wong lanang kok ora gelem sawangan. Ning papan kene ora ana wong bagus, ora ana wong gagah, pideksa kejaba Bandeng Suro. Lho nggih lho pancen kancane wadon-wadon kabeh. Jenengan ki yo ngoten. On, senopati Lah sama kok yo ora Ora usah lewat. aku. Pilihan senopati ki sak kon apa loro iki? Rakwat, Ora kuat. Apa sebabe? sebabe senopati sing siji
bokonge gedhi. Lah kenapa ya tak Ora entek. Malah rasa nganggo kasur kok diajeni. Ah mantep. Senopati Sakloron minos Sarirepati. Banjur apa to karepmu panembu ing taman kaputrene marang kulunan? Sewu sak derengipun Gusti Putri. Nalika kula lancar dumugi wonten taman sari niku. Badhe wonten gatosan kula aturaken kuwatir panjenengan kali. Banjur wigatine apa? Retno Sari lan Bos matur nuwun. Ayo coba matur siji lan siji. Atur sing gamblang cetok banter. Men sewu Gusti Putri. Iya kepiye? Lakon kula ngejeki wonten ing pati, ngrebut wontenipun bumi kendheng. Bener. Lakon kula jamu perang dumateng tiyang pati. Ning tundhanipun kula kawon Gusti Putri. Pati piye? Kula kalah. Kalah. Menang wong pati. Silengan. Perkawis menika pancen boten saged disowan. Kula disampun dikoran panjenengan uruntan murunga serang tartamtu kalah. Mila boten sinten-sinten kula semaju perang. Ger. Bibi, kawin boten kula sinten mawon. Wes to, aja siramu sing jumakah. Jenengan iki Ning gondel papan kene ana satriya sing peng-pengan. satriya sinten? Lho, aja ngias lho, Ger. Satriya sing pepengan ora liya ya mung Banteng Suro. Banteng Suro. Kula percaya satriya pempengan nek wedokan niku nggih nek ngadepi wong pati mumpuni apa ora. Urwa dadi nyatane. Maksude Bukteke. Saiki kowe kalah. Lho Senopati wedok kalah, lho kok arep maju wedok meneh. Go bal-balan wong pati. aja ngias kawan pulunganku. Senajan to wanita-wanitaning prajurit salah sawijining pengayoman ana ing Kadipaten Serang Bandeng Suro. Ayo maju rek. Nanging Bandeng Suro, Ana apa? aku ngeman kawan pulunganku itu beset kulite Oh. aku ngeman Ya. melu kelangan. Oh. Mula kanthi kuwi Bandeng Suro. Ya. Tresno to kawan pulunganku. Lahir bakti. Yen kaya ngono wektu dene iki tak palilahi Bandeng Suro. Gusti Pate Kedalingan wis malilahi. Anggone awake dhewe tenan. Bibi sing malilai ning aku rak durung lila. Bandeng Suro. Dawuh kula. Ora usah dadak kesusu. Saiki duweke sapa besok kadungane sapa ra Nek pripun pripun to kerja panjenengan Sliramu tak pasrahke kawan Suro Bandeng. Ning pun bibih Bandeng Suro. Ning bibi duweni penjaluk. napa panjenengan? Bandeng Suro. Yo. Kowe tak dhawuhke marang pulunanku. Waton bisa nugel gulune dipati mangon nang ing Kadipaten Pati. Wes bumi kendeng. Senopati Serang ngalahke wong pati. Nek pati kalah, aku dadi bojone Retno Morsada. Bener. Tak saduri. Ya wis Yen pancen sampeyan saduwi ndang wiwitono. Upama wong tuku sapi ya njaluk panjer. Tuku sapi ora ana panjer ya ora dak. tak panjeri gelangmu Ora butuh bondo. Panjere apa? Aku njaluk S3 Maksude disun sing suwe. Oh. Kali gelem apa ora? Nek ora gelem ora apa-apa. sik to. Kowe kok akeh sing seneng Bandeng Suro kok. Iya iya. Wis to. Ya. Ora sah aku sing S3. Terus senopatiku. Ora nek buta. Wandane sing siji bokonge wedi Ya. sing pane ireng. S3 karo pamanmu ora apa-apa, dono dian ya. Lembarane ora apa-apa. Sampeyan mriki. Ora apa-apa. Mriki lho. Ngeman, Ger. Ngeman, Ger. Ah. Ngeman bumi kendeng.
S3 disunsing suwe Dik. Gelem pomone kok apa? Ngeriyen to, ngeriyen. Merem ah? Merem. Nggih. Syaratnya merem. Merem. Alah gampang wong merem kok. Ayo bilis to. Alah ngapusi tangane mok. Ora nek buta. Kene. Ngabung ora? Ya, tak abung. Nah. Wah. Ngene ya adem ning ati. Sawangun wong Pati bakal dadi mungsuhe Banteng Sura tanggo bal-balan. Ora apa-apa nggih. Kula lilakonon. Yen koyo ngono gawe sanggar pame pujekke Banteng Sura. Ayo. Senopati ing Kabupaten Pati Waning Gito. Oh, Senopati ing Kabupaten Pati Waning Yuda. Waning Pati, Senopati saka ing Kabupaten Pati. Jebul, bul, bule wong Pati. Ki Senopati sakatrine kowe. Ora iso wae. Uyung akak. Banteng Sura sing dadi jenengku. Gol bule wong ing Kabupaten Serang. Yen kaya ngono munduring Retnowati lan Retnosari wis madhep Senopati. Pancen bener. Tangkep jojo lantaran oke wotek. Banteng Sura. Hei. Ana wong golek kayu. Golek rencek ganggu gawe nggonku perang. Kayu matamu. Aku Senopati Pati. Senopati Israya karo Kanjeng Adipati Mangunana. Senopati Pati. Ya, Sopo jenengmu? saka Sunggingan, omahku Sungging Warna, Kecamatan Gabus. Wong Gabus. Ya, Desa Sungging. Sungging Warna. Wah. Rumangsaku tukang golek rencek. Hei. Kowe karep mungsuh wong Serang iki lho. Nggo bondo paitan opo? Kendel, Kendel. wani. Ngeman. Nek paitanmu mung kendel, paitanmu mung wani, kowe mati sing sia-sia. Mati dadi pahlawan. Pahlawan mati orang ngrasakno apa-apa timbang kowe mati nesta. Kowe gelem melu Banteng Sura dadi prajurit Banteng Sura tak bayar. Aku wong Pati. Lairku ning Pati. Mangan ngombe saka ulu pawetu Pati. Ngono. Nek mati yo dipendhem ning Pati. Butuh apa dadi wong Serang? Bawane Cangkem udar ra apa kowe. Atik dawa atik cendhek. Arep apa? aja kesuwen yo dolanane
Mati. Waduh. Ayo! Banteng Suramadu gawe apa? Kowe Joko Sunggingan, Senopati telu mati kabeh, Bupati Mangun ayo! Liya daudan kene raudan dhewe. Sesuk tandur. Leng-lengan garing. Nggih kula niki wong Kalipan Driya kidul ngantru omah kula. Wilayah Gabus. Loh. Wong aku kuwi ya butuhke banyu. Lah nek butuh banyu gawe ember. Edok saember. Ing desa Gandong kuwi ya dina iki wayahe wong ngemis ora ana banyu. Lho, malah kok sambung sakmono gedene iki piye karepmu? Kuwi mata melek ora. Melek piye? Lan wong sak Kalipan domplethek dadi telok. Ya, iso tandur. Ya, tetep tak unggahke. ya ora iso. Iki wayahe wis wong Gandong sing tanggung jawab aku. Sawangen. Banyu saya sumbat. Ora iso milih kok dhuwur. Nek ngono tambahi wong dhuwur. Tambah wong dhuwur. Iya, munggah. Ayo, munggah. Ayo. Kebutuhane sing kurang. Sing kepengin urip ku ora suwaduk to. Ya, Wong Kalipan yo butuh urip, wong Gandong yo butuh urip. ya. Kowe aku iki padha-padha butuh banyu. Wong tani kuwi wenang gawe ning ora wenang dadekno. Pasrah kanggo urip aja do tukar batu iki dirembuk. Ngene lho, Dik. Iki udan angel. Nak kanal iku tak bedah. Banyu resmi nyang sawahku sing apik. Jogil gumanti ngobar sawahku geni sawahku. Perkara banyu bacokan iki biasa. Awet kakek moyangku biyen yo ngono. Kalau banyu pentung penuh yo. Ngono. Entuk tak bedah, entuk tak bedah. Piye? Entuk tak bedah, oleh entuk tak bedah. Yo dibedah. Sik. Mosok piye? Padha tuane kok malah do gelut. Sarep. Lah ngarep Ning kene aku arep saimbara. sayembara. Lho ayo kowe sak apa ora? Tak cucuk dasmu lho. Omong apa atas. Lho nek ora. Lho kowe iki atase wong sak penggedhe kok arep ngamake sayembara. Sayembarane. Piye?
langsung ngangkat aku. Bedan sambung kae. Kang bobote iki sepiro? Iki ketoke gedhe iki. Alah. Set Cara wet iki entek tlutuhe. Jo. Ora sakit tok-tokan. Oh, tak angkat Nek, bongko. siapa tak manis kamu? Ayo, ayo jangan kan. Berat besok tahun sejaman kata desa kata kidul. Dene dek Randika tangkep tak buat ngalor. Petilasan kanggo kepenanak putun besok kata desa kata lor.
salahno, nak bener yo bener. Ya. Kanal kae iline ilu-ilu. Iki ya salahku sing pol gede dhewe. Pol dhuwur. Nak kanal kuwi tak sambung, banyu ora iso mili. Dikirek ora iso mili. Ngono. Yo, Dadi nek wis nyukupi sawahmu, gilir dumati. ditenan. Yo, Alah. nyalake aku piye? Iki wis gelem bilik romantis kok. Ini lho, Cuk. Ngono ya. Monggo sapon ning carane ben padha uripe disrewes sithik sing dekne ya keduman, sing aku ya keduman. Ben rata ya. Kuwi bener. Menang dhewe. Salah kan. Oh. Iki sumpah keliru. Kudune sithik. Akeh, hitung sithik. Iki dudu berkat. Kok berkat. Iki perkara banget. Lah iya. Cara wong umum, wong akeh. Nah, banyu iki kudu salah sing gresik. Sik kok gendeng sik. Ngobar iki lagi Lagi ngisor. ngisor. Lho iya. Ngono ya? Iya. Ayo kakek. Kakek. Kowe ndang belani kono nek. Jeblok cangkemmu dadi apa? Lah iki nak wong tuwa. Bayi ngatur wong tuwa. Ngene lho, Ding, ngene lho, Kak. Yo. Sing apik rukun. Rukun agawe santosa, nek cerah agawe bubrah. Ya ta ora? Bener. Perkara banyu ngene kudune sampe duwe pikiran. Matur karo sing kawudan. Lho, karo penduwuran, karo yo kanjenge lho, tak tali mego pintu. Iya. Dhuwur anane mega Nek umpama nek ora ngono sampean rebukan karo keluarga. Karo wargane. Yae kelompok tani. Lho. Nek wis kelompok tani dadi diunggahno ning dhuwur disetujoni penduwuran untuk bantuan. Ku umpama banyu iline ana ladune tukang bagi banyu. Ora terus sampean ae dhewe, sampean makmur kabeh. Mula aku apa gawe kelompok tani. apa kelompok tani. Gonku tak gawe kelompok tani. Tani Jaya. Tani saya ape. Karek nunggu stempel. Sampean tani apa? Tani Makmur. Ah, tani makmur. Tani syukur rukun. Ah, iya. Oh. Wes ngene ae perkara iku kok aku yo ngiwang. Lah iki sing wigati. Nggih. Mati iki lagi geger. Ono sing nyamuk dudu. Macan Ora. wong edan Ah, dudu. lalu Mati iki lagi perang. Lho. perang-perang karo ndi? Wong serang. Lho sampean iki kok aku dhewe kuwi wis matur kanjenge aku suwita ditampa. Nek iso mundur wong serang. Lho kanjenge nganake sayembara. Sapa wae ora mawas jarmo. Ya. Sing iso menangno karo wong serang diganjar emas 3 sak. Emas kok teluk seki apa? Apa jene gelas-gelas aku karo sowan. Ora iki kanjenge rasane telo apa jago. ora percaya to, ora percaya to. Mosok Kita masak-sakan. aja ngece karo kanjenge. Lah terus perkarane apa wong serang kok merangi wong pati? Perkarane siji kuwi jare ngudi tuwuh karo patine Sasra. Susuma biyen. Terus rebutan bumi kendeng karo bumi grubukan. Lho kendiki kok. Iya. Lho serang lho bukan umpama. Nek cara aku sampeyan iki kekuatan penggede Prang Kidul nyawiji bersatu. Oh, Bersatu kita teguh. Utuh. ya. Kawin lagi. Nek sampeyan iki nyawiji iso menang serang. Emas 3 sak sampeyan. Sak. Wis aku ora bagian lah. Gaduh iki gaduh. Mari. Ayo rukun, Mari aku. Mari. Salaman. Des. Ngono ra apik. Iki malah aku mau dioyak. Wis rene sumbarane. Sembarane. Sembarane. Hei, Suro Bandeng. Balik. Bandeng Suro. Lek wis saka Serang wong Pembengan. Kilo Ganyang Kali Pandriya. Lajang Kala Tandingono. Ora do wani.
Jerengin kuping. Rungokno omong aku. Yo iki Danyang Swadha. Sapa jenengku? Jenengku Raden. Aja nganggo Raden. Den tok kok gaot nganggo Raden. Raja kawan. Raja kawan. Bareng semua. Yen kowe wong sing sekti mah amboro. Ketenge wong serang. Aku aku. Nawani karo kowe. Bro. Kumu suara kowe minder. Yo, Rondiko penggede gato. Wong kok tak sumbari krungu suara wis bongko. Apa jenengmu? Benteng Suro. Yen pancen kowe lanturing jagat lanture wong ing Serang. Iki lho penggede gandong. Rondiko. Nek pancen kowe wani adep ana, iki lho Rondiko. Wong pati. Mas, Ana apa? aku njaluk tulungan kowe. Ya, Tulung perkara apa? tuduhno. Wong sing jenenge Bandeng Suro. Ora nagar, ora kau. Hah? Kok ketemu Mesuro. Mesuro tetep tak oklek. Ora wani. Sampean goleki Bandeng Suro. Iya, Nek ketemu Bandeng Suro, tak oklek. Monggo yo, Ki. jerengno mripatmu. Ning ngarepmu iki Bandeng Suro. Iki Bandeng Suro akeh oklek. Wani pora. Akeh Wani pora. gole wong Serang. Ayo, Wani pora tokak. yang oklek. Ayo. Wah, ayo di Bandeng Suro. Bandeng Suro. Bandeng Suro. Nang sampean. Yo kene ora. Rantem. Jodoh. Ayo, Jotos. jotos. Ya terus buang kok kowe. Ayo, Piye? jaduk. Ayo, sadut. Ayo. Satu kujar kowe. Ayo. Ayo nek wani nyaduk maju. Wah, Ayo Dewani. Tuwak. Bandeng Suro. Saja iki sing sada kendel. Ki gede koripan. Ate iki gedhe koripan, ate kegedean guni, ora kerduli. Bandeng Suro. Yo, Kowe cuman. yo. Aku golek Bandeng Suro sing A. Apa iki? Apa iki? Bandeng Suro ayo aku. Ayo kowe. Yo, Iya. Golek Bandeng Suro sing B. Apa iki? Bandeng Suro B yo aku. Kowe yo B. Yo, Aku golek Bandeng Suro sing C. sing C yo aku. A, B, C, kopi, susu. Batu A, B, C. Kecap A, B, C. Kowe gawe ora? Tak kirani dadane sik. Lho, gege kok Bandeng Suro sing palsu. Sing palsu yo aku. Mas. Rongkilan, Mas. Ji, loro, telu. Wah, 3 kilan ijeh jembar aku. Aku golekno jenenge menungso sing Suro dibanteng. Suro. Ora enak Suro dibanteng. Banteng Suro. Aku. Aku. Kowe? Ayo, aku Bandeng Suro. Iya, aku goleki Banteng Suro. Sing ora.
bayuku. Waduh, Kula kuwi terus awak dhewe cukup piye le? Aduh, Lecong. Ayo dang ngungsi, aja masuk jagoan kene. Lecong tak idoni getahen iki malah. Iki serang karo Batik iki geger perang kowe kok nek kandhangane mati blok. Ngungsi aja ngungsi. Aku ngungsi lho. Omahku batake ngungsi kok. Iki sapa? Ayo dong ngungsi aja ditrewet ning kene kowe kok mati doan. Sing perang ki aku. Iki sapa? Hah? Wong apa? Wong budhek. kowe iki sapa? Jenengku. Lah, Bedut. Omahku mbotok. Bedhek Wis aja kakek trewet, ayo ndang ngungsi bareng aku ya. Ngungsi ning ndi? Perang iki lho perang serang karo pasir. sing prangi wong telu iki. Aku iki bar gelut. Wong telu iki kalah. Musuhe jenenge Banteng Suro. Ah, Kowe Iya. musuh Banteng Suro. Iya. ya. Oh, tak kandhani ya. Piye? Kowe pengen menang karo Banteng Suro. Ya carane piye? Yen cilik aku tau diceritani si Mbak. Hmm. Banteng kuwi Ya. senengane gabukan gundangan berian. Jangan berian. Mudeng ora? Ya, dina. Ya. Senengane Ndak brutu ya. ora. Iki lho dingene iki lho. Lah iya kok bokong lho. Lah aku urung siap kowe. Nah, iki ngene. Duh, ngono. Wis ayo ndang usia aja trewet. Karepmu kowe blok kaya karepmu mati urip kaya ngono. Piye? Ketemu jaran iki. Ojo nganggep yen aku kalah karo dapur. Wong pati ana apane karo serah. Alah, ojo nggar sumo. Aku gelem. Perang karo kowe ning berian. Gundangan. Nah, Perang berian. Ya. Perang gundangan. Iya. Gaweane Banteng Suro. Wani apa ora? Berian aja mung wong telu. Wong sak Kabupaten Pati. Kon musuh Banteng Suro. Cocok. sampemu. Gas. Aku weteng. Aku buntute. Mati ose anak aku. Nah, Mati kene nek aku. mati opo kali yo aku. Bantu! Oh, musuhmu Banteng Suro. Ha! Ha! Balen nek. Midori. Bongko. Banteng wis bongko. Nek pati jalan. Ayo. Ganjaran. Ya tuwek-tuwek ana goblok. Percaya ampuh sekti ning ora nganggo pikiran. Lho arep njaluk ganjaran kok bukti ora digawa. Ora ngarah dipercaya karo kanjenge. Iki lho beno canom ning pikirane 17 menungso. Bukti tak gawa, aku sing tok ganjaran. Banteng Suro tak lucuti. Busanane karo pusakane kanggo bukti ana ing Kabupaten Pati. Hipnotis sik. Tanah sapi
petis. Pusaka amwehno aku. Saiki kowe karo raga tok. Enake kowe tak buak ngidul mulon parane. Mabuk. Kari raga-raga tok tak buak marak ngidul mulon parane. Aku bakal gawe petilasan tibane ragane Bandeng Suro. Sok nek dadi desa kena diarani desa Ngrangga. Iki mboten Ngrangga jaken. Ngrangga Kulon Winong, Minto Rahayu niku wonten desa Ngrangga jenenge. Bandeng Suro berikan karo penggede Brangkidul. Gune berikan nganti sikile kejeglok. Mula sumbene ana reja-rejane jaman, sumur kae kena diarani sumur jeglok. Bandeng kok berikan. Ya, kuwi manggone sekitare Ropak. Mula sok bene ana reja-rejane jaman, kuwi kena diarani Punden Tingrik. Tingrik. Sing ana ta ora? Oh ya jeling aku. Gone berikan ning gone sawah. Nganti Bandeng Suro geblak. Mula nek ana reja-rejane jaman, sawah kae kena diarani sawah segeblak. Neng pati nyuwake bukti entuk emas 3 sak karo wong wedok ayu. Wes ora tetu dandeh. Jaluk ganjaran apa? Mateni Bandeng Suro wong telu. Bisa. Kowe wong telu sama mateni. Lah buktine ndak. Lho buktine Bandeng Suro wis mati. Walah. Mungane tojo kakean mangan godhok. Bandeng Suro sing mateni kowe wong telu. Tak wae cara beri. Turun karo kowe. Cetha Bandeng Suro wis mati. Mati. Ya ta? Kowe arep njaluk ganjaran ning Pati. Lah buktine apa? Ora bukti. Ya dalah. Wong kuwi mulane aja landhep dengkule. Lho, piye? Aku mau weruh. Bangkene Bandeng Suro. Ya ta. Kuwi digawa ning Pati karo bocah bagus kang klambi abang. Lho, sugih. Kowe ora bakal entuk ganjaran kowe goblok. Bari. Digawa cah enom kowe bocah enom. Bocah enom ganteng. Iku sugih kan iku. Sunggingan jenenge Cah Sugiwarna. Kuwi mang. Heeh. Ya wis karep ngono wis ganjaran karo. Wong kowe dikandhani kang ngurusi ra gelem wae cara ya goblok. Dut. Lungono kupingku ya. Kupingku no. Ayo.
kowe tak ajak ning pati dadi seksi. Nah, kok Dadi seksi nek sing mateni aku. Apik ya. enek lho. Lah lho kowe kandha nek sing mateni aku, kowe ya ngono nek arek Joko Sugeng sing dawa. Gandeng Suro. Sing mateni wong telek. Telu. Telu. Wong telu. Aku dadi seksi. Aku manut pesake kowe mergo kowe sing iso mateni. Kowe kok tak jak ning pati tak tumpakno motor, mobil. Matur nuwun. Aku wis becake Mobil. tau numpak. Mobil ana bele. Kene. Heeh. Apik. Apik. Piye? Ning dhuwur ana lampu. Tuwit. Ambulan kuwi. Ora apa potongan ambulan. Tegese ana motor sing duwi-duwi ku jenenge ambulan. Kuwi ngomong belakang. Kowe ora tak tumpakno ambulan. Piye? Pajero. Wah, iya malah aneh. Lho piye? Pajero iki jare mbah iki patok jejer loro kok. Pajero sing spot. Ngono. Ya wis. Ya, dadi sing tenan ya. Aku ora njaluk apa-apa karo kowe, mung aku mesake. Nek itu tak wenehi. Tak Tak wenehi. rasa aku kanggo ngelbu sing penting ora enek perang. Yo. Aku seneng bae.